Ah!
Sami sagung para tamu kakung sumawana budi ing kendahat kinurmatan muhung sagung para pini sepuh pepunden satu kalau pinundi saha kinabekten saklangkung ing mangke sagung pro pangarsa papalubining pro kalwadase kang maha bekti dharma rama yai para kadang santri dahat kawula taati. Kawula pun nala wigareng Cakrawangsa Yatit saking tlatah Kartaharja. Mangkaten ngembut dawuh saking para kadang panglipur manah campur sari kang kondang misuwur pondok asri kang kalenggahan. Dalu puniki ngembut dawuh saking ingkang Hamengku Karsa Bapak Suparman dalasan Ibu Painem Sakrawangsa tinanggenah paring panglipur jampining sayah sagung para tamu kakung sumawon putu anggenipun sampun rawuh lan lelenggahan satata lekasing sedya anggayuh nugraha saking Gusti ingkang Maha Kuwasa kepareng kula atur kawilujengan konjo handika sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan kabahagiaan kamakmuran kasarasan berkah rahmating Gusti Zat kang Maha Suci tansah rumentah konjuk handika sami dalasan kawasa kadang mliginipun sagung para tamu kang sampun kepareng anglonggaraken penggalih minakaken wanci mangestreni lekas bekas ing karti Bapak Suparman Ibu Painem yen sampun kasembadan munduh temanten putra kang ginadhang kinasih Abagus Ari Ramadhani ingkang hamboyong putri Roro Ayu Risanti SE putri saking Bapak Sujino Ibu Lanjar mijil saking Dukuh Babar Bulu Gunung Laladan Plaosan Magetan Pangangkah lumintuning Budi Astawa saking handika sami saged andayan bincang pinanganten kekalih anggenipun amangun brayat agung kinancingan tangsule katresnan ingkang keteraket supeket kukuh bakuh bebraing kang winangun dados keluarga ingkang sakinah mawadah tuwun warahmah amin Allahumma amin. Kalenggahan dalu kang prayogi para kadang pondok asri sineng kuyup sagung para kadang vokalis Widyawati ingkang endah sulesteng warni cacah sekawan kepareng ing mangke panjenenganipun Dik Mulan Dik Citra panjenenganipun Mbak Nur dalasan adik centil manis asuantik Eli Andia kelingan aku mangga samudayan pun kepareng jumeneng ing mangke satata samudayan pun gen kepareng angaturaken lelipur konjuk sanjang ing para tamu kakung sumawana putri ginelak rarasing irama tumeten kadamel suwek mangga. Sugeng lelenggan satata sagung para tamu kakung sumawon putri mangga sugeng hang laras mirsani campur sari kang kondang misuwur saking para kadang pondok asri.
panjenengan sami sampun kepareng mangestreni kanthi lelenggan satata nglonggaraken penggalih minakaken wanci. Mangga pinarak kanthi prayogi ing mangke kinanten panglipur jampining saya saking para kadang campur sari pondok asri rinengga sagung para kadang widyawati cacah sekawan. Lan iki bengi iki aku ora arek gawe kowe anu ora arek gojolke kowe. Are tak gunggung tenagaku ben enteng. Niatku iki mau tak semelehke. Ana engko gending-gending raketang pangkur Tanjung Gunung ritalah. Ngono lho sirku. Ah tapi pengendange iki angel iki jak jalus angel iki. Ngono ya gilir gemanti siji mboko siji. Stabil ya pakmu. Gak petang. Lha ngopo? Yakin iki gak petang. Aku tak rasake uripku saya tuwek kok saya rekoso. Ya iki. Definisi wong tuwek saya rekoso iki ya jenengan. Heeh, tak kira iki saya sudah buta kok malah saya tambah to. Ora Mas, saya tuwek iki saya penak digaek-gaekne karo kanca-kanca kulo. Wah, lha nek ora gaek cacahe saking kesregepen. Ora, tenan yo. Iya. Sepelan iki ngene iki. Sepelan. Piyayi ini mersani lenggahe mriko. Kono ki dita kidul apa? Nggih, kidul. Oh, kidul. Ngaturaken wilujeng dalu konjuk para rawuh sedaya nggih, Mas. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini anak lenggah ingkang sekeca. Nggih. Sinambi midhangetaken pondok asri. Pondok asri. Iki ketoke ora iso leren ki pondok asri. Yakin aku. Ayo awet dek ngenane iki njuk iki lho padha grup liyane padha nyang lho antekno kok lah kok ya nyang ya. Oh iya padha ya nek ngono. Timas. Lah. Ono laras lindro apa pelok aku arep cedak karo Mama Citra. Lho, gak bareng iki Mama Citra iki gak bareng nyedak-nyedak kene. Aduh. Wong lanange aja ning tengen gak patut. Yuhu. Lho gak kuwale to. Dek bene nek iki. Lah gak nek aku tak ngomong lanang tak kon nyiwa kok. Asik. Ya kari latu-latune nek iso. Iku iso nyiwa teko ndi-ndi. Lah iya, kan nek. Ya lho bawa. Lah aku soalnya gak seneng nengen nek nengen ngalor lho. Oh iya. Iya ta? Heeh, jalu bawa apa ora? Oh, bawa to. Oke. Peloke. Pelok. Nggih. Saya tak golek cintingan. Rebape sepiro nek pelok iki? Rebape semono kuwi to. Ya wis. Ya wis. Mas Dedi iki ra mbok pangendang to, Mas. Iya. Aku arep mudang manten. Nggih, monggo. Dandang gulo. Aku seneng becek iki wong delok not e ngono iki seneng. Iso sangune not kabeh. Amin taku wis tahu. Sapa sing wis muni wis tahu nge sapa? Wis tahu. Sapa sing muni? Lek tanah wis tahu lho, Mas. Lek tawar? Uduk. Oh, nek lek tawar iki ora apa-apa, mergo lagi waras, aku ora wani. Ora mentolo. Ora mentolo. Nimas itu Sarina
wedding lho mbok Nes. Nah, ya apa piro? Ya ya apa piye kok apa piro? Ya ya apa piye kok ya apa piro? Wong rek ngene iki lho Mas, demong jaremu aku pawakno apa celengan. Ku dadi yo ngono. Ora nek bengi iki widodari ya. Kok iso rasa ngono? Padune ben ora tak kek-kekke to. Wis ora wis ketoke wis rodok lempoh lho Mas Herman. Piye iki lho Mas? Kok piye lek dipotong? Alah potong rita gratis los aku. Datan kenjang Parmen bae pinter e. Lah mbudino tak gojol ki tak elek-elek. Ora apa-apa tanahku ki kene kok elek-elek aku nek kok apik-apik malah ora percaya. Lah timbang semu yo anggur mbok omongne apa enenge. Oke. Yen cedhak tansah apa kuwi mau ditawar ben mumpung waras pindho mimi amin tuno ayo kang mas bareng ana tepi kerek direktur nang tro. Iya. Jenengan apa kula? Monggo kok rampung kuwi pungkasane metune bareng. Ora, wong kakung aku biasane. Sido ase ba aku balik. Amin. Suara apik yang ora gelem rapi. Lah nggih. Loh, suara apik yang ora gelem rapi neh lho cari Om Tawar. Oh, aku mbok kongkon. Ya budal dhewe. Ora kongkone kudu ae. Ngono. Aja nyingkuri. Sumeret ketemu sliramu. Thank you.
gendang gula sido asih. Ngopo kok ora teko setya tuhu? Ya gak ngopo-ngopo, Cek. Ben ora biasa. Ora biasa. Kan iki gak biasa to. Sirku nek pos loro kan ora kena juga di to. Tanah tak sengaja kok. Iya. Oh ya asem iki. Iki teka sagowo iki. Lah kan kabeh iki tanah bola lho, Mas. Salamu ora tau anu nek kancane apa mlumpuk absen terus. Mas, mlumpuk latihan bar tarian gua apa? Tanah bar ki tarian ki makan-makan ki tarian. Ngono. Engko nek melu uwelak dibolo. Yo. Sesuk ulang tahun ya. Sesuk ulang tahun. Lho, jenengan niku lho. Aku to. Heeh, kan. Sak meneh ban iki sing urung ulang tahun jenengan tok. Teko ana bocah-bocah kabeh. Lah golek ulang tahunku di wong kakak kowe tak busek. Tak omongi, bocah-bocah iki. Nek iki lho taun apa kudune aku 1973. Lah aku lho tak gawe 1925. Lah ngopo? Ben ra eneng kok timbang ragat. Lah kok nek oleh BLT nek kliwatan piye? Mas Son. Citra. Lah ngopo? Amis. Gak sido aku. Ketok sik wangi kene. Lho. Ngiyete. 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 Men. Men. Ngiyete. Eh, wi. Yo, yo, wi.
wis. Wis mbok stabil nih. Wis mampu tenan. Saking para kadang pondok asri ki mau judul apa war OSM. Oh iya anu wulan kok war wulan lali aku je wimbo ing mangke minangka jampining saya anu wagen raos ayem jenjem genya kepareng lelenggan satoto ngiras pantes saking para kadang pondok asri hang leluri luhungi budaya Jawi kanthi paring pasugatan panglipur-panglipur tembang Jawi konco hantiko sami mbak pilih mengke estu wonten kalunggarane penggalih kersa nyuwun lelagon sagedipun serat katur dumateng kawula utawi ingkang asring dono swanten mboten ateges angkuh ning dereng wanuh piantun mriki ingkang asring dono swanten pramila dipun sekecaken kagem mardika mawon mangke ingkang kepareng dono swanten dipun rantos sawetawis ingkang kepareng kala wau nyuwun-nyuwun lelakon panjenenganipun Dik Citra Yondit monggo. Mas Irman kira iki Romo Sampro. Iki Romo Sampro iki jogetane ngene. Plak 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 plak. Plak plak plak. Ya ngono. Wis ora ndembek dodo, tak iwangi nekno. Meh, kok kewangi. Oh gak sida. Kok saiki kok medeni. Ya mbok menawa kaya mung marahi kododoan ngono. Iki yumbah wa. Ayo. Terang. Man. Si genah lo lo, tra apa ma? Matra. Matra. Mama Citra. Nah. Yuk saya ayu tuh. Heh? Yuk saya ayu. Yuhu. Yuhu. Ngopo ngopo. Wongi nek wis ketemu judul nih. Ini padamu lak sing aman aku dewe tuh. Iya. Lagi padung di gandengan ngapain. Lah timbangannya wong. Lo sing loro kuih duwe. Lo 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 iki ya enak di gandengannya kuih. Pengirane sida ora. Nek ra sida tak wakili. Heh. Sida ora. Ora kok sing arep. Nah. Eh, aku ya nek sinunggon. Nunggon sapa? Pak Jianto. Pak Jianto. Nggih, nika nunggon iku lho. Santai Pak Jianto, kula aman. Aman aku ki pokoke ditunggoni Pak RW. Mama Citra. Nggih. Kono prayogene apa nih sing penting aja jaluk bawa suara suara sesuai timbang aku pray lho ki iya iya aku ki paham orang sasi ki mangsamu nggih sami kang sedherek padha maturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapa to Mas Gareng apa Adi ngomong yo Citra karo Yonti iso seimbang serasi lho ora kok jomplang to Mas kaya pasangan idiot. Ideal. Ideal. Nah, antuk nek jejer iki terus kaya apa Mas? Coba sawangan kamburi Mas. Alah ya cara toprake iki ya Dewi. Nek wong sapa kae sing toprak? Ya to Dewi Tengkora. Panji Asmara. Aku ki mantili lho. Iki Dewi Sekartaji. Panji Asmara Bangunan. Panji Asmara Bangun kok kaya ngono. Ya, nganggonan. Gandong, gandong.
Lah nek bangunan kuwi lagi pas. Rupaku kan koyo gamping. Lah, dato maringi. Ya kuwi lho sing kesempatan kowe. Penek kesempatan kowe. Prajengane iki ya ngono kuwi tenan. Gandong. Los. Iya. Lah kok terus mapan ngono to? Lu siap kok. Gandong Pak kuda-kuda. Pasang kuda-kuda. Langgame apa manut dirimu? Nggih, kranyuwen. Pring kuning wae ya, Mas. Lah, pring kuning. Ngene aku lah rupaku kaya dapur ngono rae. Lah ya kaya dapur. Kaya bangkot. Ya pring kuning ora apa-apa. Heeh, sarapane selo ae, Mas. Selo. Selo kok selo. Enggak. Sugeng mirsani para tamu kakung Sumawan Putri Pring kuning panda asri. Marek-marek kepengen ngono ya, Mas. Nah. Iki secara sutradara tim kreatif harap ngadepi ngene, Mas. Apa to, Mas? Rono. Yo ben padha-padha ya, Mas ya. terus gebres-gebres, Mas. Jarak. Pring kuning. Ayo.
Tenagane isik apa ora? Biasa. Biasa. Alah-alah mbok cacahi maju 30 ngene iki los. Tenan. Heeh. Prengkune. Cacangin ini lho. Tenanan. Digesek nang aspal apa niku apa? Ya gesek nang kerdu. Tewapuk. Digesek. ATM yo nalat, ATM kae. Nang apa? Tak kira digesek nang aspal. Ngapa reng kok dadak gesek ATM? Maksudku tak sogok, engko kan ATM ku kan jek nang apa ki 20.000 to. 20.000 dindom jiro lho. Wes. Kowe ora ngerti ambuk aku metu iso. Arep njaluk dangdut ngono ta? Wes. Kowe iki ayu-ayu ya kejem iki. Iya, iya. Eh, ya yo. Oh, sumbere dek mben. Ya yo iki bocah. Wes, Reng. Wes. Sampun nggih, Reng. Heeh. Para tamu rendene menika MC-ne Pondok Asri kalih. Pramila kula kendel pira ta MC-ne? Mas Dwi? Telu. Ya kene wis polahanku tak leren. Asem iki kok. Heeh, diak-diak to, Mas. Heeh, guyonane Citra aja mbok tenane, cawe cara Jawa bener salah e. Ndrawasi kuwi. Mengke diperantos niku S2. Kula mboten ngetos. Padatan mriki pripun? Enter sing nyuwun lagu mboten? Mboten. Enter sing joget mboten? Mboten. Oh, menawi mboten nggih. Kok bar to? Iki tak jagake sesuk wae nyaur BRI yaene bar coto iki kok. Tegese nek mboten wonten, lah niki kersane dilajengaken kalih Mbak Nun. Ketok umat umate lambe ngisor dhuwur ki mutar. Kok lambe isor dhuwur ki? Lah lambe mosok areng isor. Lambe mosok areng isor tok yo angel yo ora ono. Terima kasih. Alhamdulillah. Aja mbok inceng lho. Ngerti aku. Engko nek isi nabang gethingku tok dislempit ning kono-ngono lah aku ki. Wis ora ono iki. Kae yo menuju kono kae. Aku ndek ngi roh masalah iki. Nggih. Matur suwun. Matur nuwun. Toko saya uga saya gombyok. Alhamdulillah Mas, laris manis. Niki saking ujung melok moco rono. Ora moco. Oh, mari aku. Aku ora moco kok. Ngene mbok delok kulinane iso moco malah ora iso. Rono.
Yo Mas mambu lho Mas. Astagfirullahalazim. Halal aku to Citra Wilungku sing mambu kowe. Ken mau. Yang diwaca? Oh iya. Edik Surip. Nyuwun jineman Sarkoro. Oh, tenan to. Iki tenan jeneng sira wae iki. Kuwi kok nek arep lungguh arep endo kok eneng. Yo yo yo. Iso Sarkoro. Lah iki sing asli nyuwun dangdut penyanyi lor dhewe. Jenenge permintaan dari Blacky, Blacky. Heru teko kene. Heeh. Kok Heru to? Lah Blacky. Gedang Kluthuk versi Pargoy. Terus Sinoman minta lagu Lewung kalajengaken Mangkupurel. Sing nyele dhewe ngene iki Edi Surip nyuwun jeneman Sarkoro. Nggih kalajengaken dilanjutkan gala-gala. Oh jineman gala-gala. Ayo jineman gala-gala. Ini dipontenggani pepundane Mbah Juri. Sinten? Kalian Mbak Pak Guru Jianto. Oh Pak Guru Jianto padatan nggih asring nyanyi mboten. Nggih, no. Oh, nggih. Ora ketok. Oh, lha jantenan kok. Nggih. MC Pondok Asri. Yo. Wah niki senas MC, Mas. Apa? Gareng. Oh, gareng. Minta lagu setunggal karang Kates. Karang Kapong ri. Karang Kates, Mas. Matur suwun, stren nggih. Wong dereng diparingi lho wis matur nuwun nek. Wis. Karang Kates jadi ya. Anu mboten, kula anu riyen duet riyen kula, Mas. Oh iya, oke. Okay. Siap toh? Siap wis toh. Anting-anting. Aduh. Dijarimu siap. Oke, okay, ngawur toh. Nah, ora masalah. Ayo cepat HP browsing. Lah wanine. Ora apa wae. Pak buka mangku diesel. Bawa, Mas. Eh? Bawa. Oh iya. Anu toh, pelok ta? Pocong. Mboten. Pelok ya. Barang. Woi Pak aku. Jenengan toh. Lah kene marahi. Kok ya wis gak usah diwarahi nak. Nungku nek enu aja teko aku lho ya. Oh, sing aja teko awas. Yo yo yo. Ucot ipo. Gak ganggu, gak. Ora ganggu, gak. Plo mboten nemen pun. Namong ale gondal gundul gundulmu iya toh gundulmu iya gandul gandul saya bener iya toh gandul gandul gundal oh gandul ya gundul gundal gandul berarti lato-lato. Iya. Atu. Om tawari mbok wis mari ngono wi lo rese wis wegah. Aku nek isukno senam pagi lato-lato. Atu. Ya Allah. Dah dawane taline. Lingsam. Eh, jan gak aku gak dadi iki. Mapan. Ing talingan para ono. Aku kan ora marahi iki jare mok aku ya ora marahi. Nah, aku kan iki gak marahi. Agemane para putri. Apa iki kakung ya pareng lho ngagem niku ora putri tok. Anteng rusuk-rusuk anteng cakep ngan dipuso no sampean iki kok bendino kok kaos kakinan ya Mas kok cepet to. Ayu-ayu masuk katarak sih. Ya kuwi. Iki kena sikilku sing ireng dideng kok. Delok krek dijukuk, Pra. Anu, nek jukuk gak kena engko ngono nganggo pangot, krek ngono. Ireng. Nganggo kanan.
Pak. HP-ne Ines iki lho, mulane lho. Iki sing salah iki sing maca. PR karo LK iki piye to karepe? Aduh, piyuh lha. Eh? Perempuan sama laki-laki. Oh, perempuan sama laki-laki. Jeh, anteng-anteng garapan Sembrono saking Gareng Yondit punten dalem sewu. Jeh, niki kersane bervariasi ya bos ya. Ya Lydia monggo. Wis bari lek. Wis barantengan. Oh ya wis rampung. Iki khusus dirimu pancen ana penggemare dhewe kok Dik Lydia. Sangka sapa mau Mas Blaki. Nyuwun gedang klutho. Gedang klutho. Heeh. Ana sing nyuwun sangka Mas Edi gala-gala dendu. Terus ana sangka minta lagu Karang Kates. Terus Sinoman minta lagu Lewung. Lewung. Mangkupura. Mangkupura. Wis manut dirimu sing arep aturne sing pundi? Mang milih. Oke, ya jelas anu no. Gala-gala. Gala-gala iki duet ya. Lah napa? Ora masalah. Oke. Duet kuwi jane nek karo Citran aku ya ora masalah. Namang duit tuh karo kene ora apa-apa to, Pak? Ya ora menak barbal iki tanggu. Maksudnya barbal nyanyi. Heeh. Ono. Gala-gala, nggih. Oke. Napa niku? Surat. Surat napa? Oh ya surat cinta kok ya. Gala-gala dhisik kalem-kaleman wae. Pomo gale-gale duwete karo sing Jaipong iki. Ketok ya. Iki jenenge nek apa? Mbok menawa. Pono gale-gale. Mbok boleh enten sing ajeng nembang gale-gale monggo Mas e. Ndak mriki. Asem. Pono. Bimo, ayo duet Bim.
kaya niatku munggah panggung mau. Terus? Tak niati lumuh ngono jebul kok gayaku akeh men. Gaya nopo lho? Lah iki njaluk duit anting-anting. Nggih. Njaluk bowo. Lah kan iki aku gak njaluk duit sampean dhewe sing ngawani. Aku sing milih. Lah nggih to. Mbok aku ki saya tuwek saya ora saya pinter saya cengoh. Saya ora cetha. Heeh. Ki sing wis disimpen kono. Apa ini? Sapa muni bae ngakon iki. Asem kene. Njih, nembah nuwun setunggal mbok setunggal. Kapitadosan sagung para tamu kakung sumawana putri lumantar pamundutan. Njih, ing mangke tu kebareng dipun aturaken samudayanipun wimbuh teka regane pengale ingkang kebareng nyuwun. Dik, wulan aku tak selfie. Ono support sik, Mas. Bener ki tak wacane kok ya. Mak. Aduh. Wis dadi iki. Ga aku ngene iki. Brot. Nyapa? Maksudku ukaraku ki benakne kowe. Lemu maca kleru. Piye? Ngono lho. Sing bener piye? Ngono. Sing bener piye? Sing bener ki tak wacane. Tuh. Ya wis, ya wis entek ning ngono. Ya angkrik, balik neng aku nek. Ini zaman karo Mas Alek lho zamannya. Nggih. Ya ngobong alhamdulillah laki kengke lho rodok dadi. Lah aku ancan ngerti jane angen-angen iki. Iya. Iki ana panyunan Karang Kates. Karang Kates. Karang Kates, Karang Kates. Lah aku rodok kebarat-baratan. Aku kulino ngeces nika. Ngopo ta? Ono garapane buka bunang. Ora ono. Kok gak neng? Gak. Ya gak neng sakane lah kono mah. Yo langsung gayeng no. Oh. Wulan gitu iki nginting aku. Kono mangga diaturke kersane lega penggali wonten Karang Kates. Mangga. Oh,
wis rada lemes. Aku ngrasane penggirong ku iso senep dhewe aku. Jan, wong lho kene meneng. Wong ngopo kowe meneng? Senggak. Yo aku ane mekono lho. Waduh men. Jan, jan. Oh alah. Ije, menika kula wonten atur Mbak Bilih panjenenganipun Bapak Camat Panekan nggih. Oh nggih, Bapak Camat Panekan, Bapak Juri nggih menika kepareng rawuh saderengipun wilujeng dalu sungkem kula katur. Monggo niki panyunan saking masyarakat Camat. Estu punten dalem sawu, mumpung longgar nggih. Panjenengan dipun suwun dana swanten minggah ing pepanggungan ngenas pantes paring berkah pangestu kunjuk ingkang hamengku karsa dalasan pinanganten kekalih punten dalem sewu gembel kamardikanipun monggo para kadang pondok asri. Cacah ki tanah yo kok kok pateni to. Engko, mati anu sekawan iki jail danten. Sing alim dhewe kula. Nggih, Geng Dalu Mas Gareng. Nggih, Wilujeng Dalu. Niki mboten Camat niki dongkolan. Oh, dongkolan. Niki dongkolan onder. Niku rombongan niku to sing matur. Nggih. Iki lali kanca-kanca iki karo aku ketoke. Nggih. Nggih. Kunjuk Bapak Suparman mugi-mugi anggenipun megugati purwa madya wasana tansah manggirarja kalih saking sambikala. Amin, Allahumma amin. Mugi-mugi temanten kekalih anggenipun nindakaken bebrayan agung inggal saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah sawarohmah. Amin, Allahumma amin. Lan insyaallah kaparingan wiji utawi momongan. Momongan. Ingkang satemah tansah bekti dumateng tiyang sepa kekalih. Akhiripun migunani tumrap musa bangsa negari tuwin nagari. Niku sing sampurna. Allahumma amin. Nggih. Napa Mas Gareng? Nggih, kula wau panyuwunane niku masyarakat Panekan sing nyuwun wau. Nggih jenengan nyuwun dana swantene. Salah setunggal. Kagungane pengendang nggih enak. Oh, Mbak Nur. Nggih, nggih. Panci. Ngambil Mas Herman nggih. Bapak E, Galem. Niki sing paling sip dhewe nggih Mbak Nur. Mbak Gye. Citra mboten petang kok. Niku Mbak Nur. Mbak Citra wau dateng tapak sampun kepanggil. Lah, ora apa ta. Mas Gareng iki nek ning mburi ku ngelek-ngelek iki. Oh, ora kok yo. Napa Mbak? Wonten dawuh, pun monggo. Nggih. Napa Mbak So? Nggih. Sinom Parijoto. Alhamdulillah. Nyapa? Bumbung amar anu sinden. Mbah, Mbah Samat, nembah nuwun matur suwun. Nggih, mulato laku utama. Lakon rokokku sak lertek gitu. Yuh, tapi yuh. Jenengan mboten parang lenggah lho Mas Gareng. Nggih senggak kalian kula. Oh, senggak to. Nggih. Asem nggih. Menawi senggak kula piyambak nggih mboten sae. Iya, iya. Iki rombongan Jepang paling nggih. Mana? Mbon. Nolat dolat ku tomo singkakom seniman sing putri seniwati kaya nem lumpur. Jembat, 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 jemb
kagem bini sepuh iki ben ayem. Leres, leres. Wong aku ngeksi sinasono angel ning dayane wong tuwa iki angel. Dayane ayem, Mbah. Niki saged nges ngono lho. Nun, menawi Mas Garing niku ngesakne. Ngesake. Aku kan warsaku koyo fakir miskin to. Sepiro. Pinepsu topo. Oh,
mboten rokok muntekno sik rek. Kula niku malah anu kaperbawan jenengan jenengan kalih Mbak Nur iso ketingal iso kuantes seimbang ngoten. Iso serasi. Lah nek kula kalih jenengan pripun? Ora usah gatekne Mas Irman. Garing senengane obong-obong. Niki Jawa. Paham ya nek. Ula sawah sapa ngendo. Dan suara kulo tak ulang berang-berang tahun kok sempreng. Njih, nembah nuwun Bapak juri njih. Heeh. Mugi tansah pinaringan kesehatan lan ugi panjang yuswa saged ing mangke nggenyo kepareng sampun nuhoni dawuh saking para kadang saking ingkang hamengku karsa lan dalasan ingkang sampun paring berkah pangestu. Mangga niki mengke pamundutan pun kuatah. Satu demi satu dipun aturaken. Menika wonten panyuwunan saking Sinoman Lewung. Azrit ikilirane Mamat Citra ta? Heeh. Supate sik ana apa ora? Nguri ketok kok ngantuk menika to. Ono. Oh belajakan loh, sasi yang piro dik? Hahaha. Oh iya, dik ayo tak tumbah nih es krim dik. Bakal es krim, hintai nih kok yang metu nih es krim. Diatur ya. Ayo wis, belajakan iku mau. Mas Kereng. Iki ono panyunan, pamundutan, saking para kadang Sinoman, menika
Eli? Eli kok Eli? Oh, Eli. Kok yang nyanda Eli kok cepet men kok ya. Le. Le wong. Oh, le wong. Le wong. Le wong. Ah. Pun manut garapane saking para kadang pondok asri lumantar Mbak Aci Otra. Monggo. Sabda pandit para sang
Sakarep mulah, Reng. Los pokoknya. Sakarep mulah. Apa dia potos? Aduh, ojo tos, Dek. Wong wedok sing ra gila karo aku mung kowe. Je, satu, andemi satu, setunggal, lembaga setunggal. Permintaan lumantar nawala dipunaturaken. Menika saking Sinoman kalau wau ingkang nyuwun lewung. Mengke mbak beli wekdalipun anyekapi pamundutan ingkang kalih napa sing tiga mengke tartampu dipunaturaken mbak beli. Ning sauntawis kersanipun setunggal mbaka setunggal langkung rumiyin. Kalau wau wonten panyuwunan ninggal katresnan kedanan saking ibu-ibu pemasak. Nah, enggak, niki Dek Lydia di Seono Porawi Supote. Mas. Sampakno, Mas. Po rek-rek, po palang kekek, po gudril. Sesok. Oh, sesok. Saking pemasak. Pemasak. Sing masak sinten? Sing masak ibu-ibu. Ibu sinten? Ibu sing masak. Lha nggih, namine sinten? Namine ibu-ibu. Wis temu. Oh, tulane ya pemasak masa sak. Yo mbak kenalan riye. Sak pawon kon ngapalke kok ya. Kathah to. Gak. Oke. Heeh. Iki terus eneng tanda tangan ning sor diminta becah. Cah. Ninggal katresnan niki diminta kali pemasak nyuwun irama jaipong. Dulu enaknya lho. Nggih. Heeh. Oh, nggih, siap-siap nggih. Nah, dipun tenggor riyen nggih, Mas. Mangga. Ninggal katresnan irama jaipong. Irama jaipong. Nyapa to jenenge? Romo Jaipong. Yo. Ora.
aku ki ora masalah ning gak katresnane ora. Lah pripun? Kok beda men? Beda napane? Jaipong citrae ra ngene iki. Napa nggih to nek mau? Ayo, perasa aku kok ibu cuk. Lah nanti kok gak ya cek padha ae. Ora, powere cek apik iki kok, cek menang pas ndang kowe kuwi. Mbah. Napa beda? Ketok ya beda ketae asli iki. Es kono dak golek tiro apa dipetung tirone. Sing penting ora gehing. Gehing iki napa? Gehing wage karo paing. Nah, napa mboten nang sal? Ora oleh nek gehing iki dengeh gak iso temu. Ya nek iso ya rebo kliwon mlebu lah. Wis kuwi. Oke. Kok tak golek-golekne, Pak. Makasih Dek Lydia. Wonten panyunan kula wau ninggal katresnan. Ewon dene mangke dawuh ingkang kula tampi ajun istiadat wonten ing tlatah Mancung menika ingkang sumbang selagon mengke wantawis jam 11. Niki kersane nelasne langkung rumiyin permintaan pamundutan-pamundutan saking Pak Sukadi ngledok nyuwun prawan tuwa. Masuk perawan tuwi duet. Golek ana sing ra duet teh. Aje, ono. Kulinane manual ya iso ana kaya. Maksud ijen kuwi lho. Mbak bile wonten. Nah, niki pun enten dawuh gak apa-apa ya. Nyanyi duet perawan tuwa. Oh, engko lho dene bose. Kono. Timbangane aku sesuk gak iso dijak. Bahaya iki. Lainnya niki wonten lagu dangdut dangdut sedoyo gedang kluthuk terus satu rasa cinta nyuwun irama sragenan runtah mangkupurel nyuwun irama sragenan cocok nah mengke sing nyuwun prawan tua mengke dipun suwun duet kalian penyanyi minggah wonten ing panggung. Iki mahu, iki irama anyar, Mas. Anyar. Irama sragen iki. Maka pengendang wayang kok iso ngendang iki. Mangkupur. Maka sawetawipun inggih katur sarangan para kadang Pondok Asri. Mangkupurel eneng pancen suwunane ya kuwi. Thank you.
data iki. Sebentar yo. Kancaku rekoso ana iki yo. Ah, kepayon Mas. Niki Pondok Asri. Wonten panyuwunan kalau wau Gang Doli garapane yo Sragenan. Asik. Sip. Tenang. Iki telung dino kuwi tukang nepung iki mung dongani tepung tok kuwi eneng. Payu gara-gara Sragenan ngene iki. Ah. Anjir. Cit. Citra. Iya, Papa. Alhamdulillah. Pripun? Wonten tamu undutan? Penggemar setia dari Pondok Asri yang mau joget. Tapi mintanya versinya juga campur sari Sragenan. Nggih, lagune. Lagune Gang Doli. Gang Doli. Yang minta Mas siapa? Mas yang ngasih uang tadi. Lho sapa jenenge? Ora apal aku. Mulane iki kenalan dhisik. Aja ngger nampa ae. Aku tukang nampak. Oke, Masnya kita kasih ada Gang Doli versi Sragenan.
Doli, sampun katur Mas Gareng. Oke, yono garapan garapan seragenan iki nambah gayan. Iku kelakon iki. Ya muga-muga teko telung sasi ngene iki terus. Pokoke seragenan terus. Anje, matur suwun Mbak Citra. Pun minangkani kala wau pamundhutanipun masipun ada geng Doli. Ah, niki pun wonten izin napa mboten jam 11 enter sing munggah nembang-nembang lagu jam 11 belum? Oh kurang 3 menit ya digenepi to. Heeh. Menika wonten panyuwunan Mbak Nur saking jowo iki nan kuri. So, nan kurma. Terus pokoke tulisane kurma ngoten kare-kare. Heeh. Nyuwun runtah irama sragenan. Sumpah. Sitoke rawan tuwa ijen satu rasa cinta. Oh iya. Satu rasa cinta terus dari adik temanten nyuwun sragenan. Sumpah iki lho setempel nganggo matre iki lho. Dikira to. Lah. Aku ora arek ora arek gawe rekoso wong-wong kuwi. Engko. Ora we dangdu to we. Ono, oh Mbak Nur, monggo. Dangdu ta we. Ora ora aku. Nuan. Lho, iya ta sragenan tenan to. Diaturi kok. Satu rasa cintai gak penak digawe sragenan. Oh, gak penak. Ha nek sing muni ra penak Mbak Nur ya ora apa-apa, ora masalah. Ampre penak piye. Ya iya ta. Aku sitok penyanyi sitok iki. Sing ora wani tak bantahi mung sitok iki lho. Iki kualat lho, tuwek aku lho. Lekas kejem nun jotos-jotos tenane saiki. Hak santet. Ada satu rasa cinta spesial buat teman-teman berdua dari Pondok Asri dan juga permintaan dari rekan-rekan. Monggo. Thank you.
Oke, siap rungkat to. Cocok permintaan kalau mau. Siap bosku. Heeh. Permin. Iki singone Pondok Asri metu wis liyane kono ndang do pijetan. Wonten rungkat, wonten runtah. Dik, beli di iya. Maka mriki, Dik. Alur dhewe. Dik, kita kasih lebih dahulu ada yang permintaan kalau mau rungkat, terus mengke paripurna rungkat ada runtah. Wae rungkat, runtah, rungkep. Oke, monggo sesarang para kadang Pondok Asri sineng kuyung sagung para kadang Kaneman. Siap, dipun gayengaken, dipun regengaken. Ada rungkat. Rungkat,
Kowe sing tak takine sik bocah. Heeh. Pernapasanmu ki sik dawa. Heeh. Ah. Oh, birunya cinta. Oke, ditunggu-tunggu. Oh, gedang kluthuk. Ya, se, gedang kluthuk. Sing dhisik, sing dhisik. Jelas gedang kluthuk no. Sing bayar sik yo. Oke. Kok rungkat kan garapane sragenan. Ah, gedang kluthuk. Permintaan kalau mau saking Mas Blaki. Oke. Nggih. Blaki apa Bleki? Blaki. Blaki. Sing ndi to, Mas? Oh. Iya. Ah. Oke, kita kasih langsung ada gedang kluthuk. Di program Langkung Rumiyin saking para kadang Pondok Asri, didukung oleh penggemar setia pasukan joget samudayane pun. Mangga, yuk ada gedang kluthuk Pondok Asri. Mangga.
Mas Dwi, Lydia itu tolong stempelin kondo Astri blok. Blok. Jadi stempelin lho. Iya. Oke. Sing anyar. Iya, iya anyar Mas. Kabeh anyar. Ayo, mencorane ben ra golek-golek. Pondok Astri ben iki. Iya, iya. Cah cilik yang iso nggawa sak bongkok. Ya elek kuwi nek sawerane diguyu sita-sita ora kok cowok. Oke, mas-mas sedaya kewala injih lagu Jawa karek sitok-tok. Heeh, jenengan istirahat riyin. Injih, kalau wau perawan tua pun dawuh, gimana? Tuan rumah pengen nyanyi Pak Suparman. Oh diwakili putrane. Nggih, satu dua. Ya. Nun pangapunten menika wonten atur Pak Suparman kok sanjange diwakili kalih putrane. Putrane Pak Suparman pundi? Iki mau. Oh alah. Enggak mas, dami gambar ki mas. Duka, kula mboten wantun nek ngengken mantan mboten wantun. Oh, ala nek pengen nyanyi piyambak ah monggo. Nggih. Oh, monggo monggo pun. Monggo nggih. Niki Mas. Nggih. Kadherenge kula matur sembah nuwun rencang-rencang saking tebi-tebi niki wonten saking Wonogiri, Bandar, Parang, Mojokerto niki. Niki rencang-rencang sedaya niki. Matur sembah nuwun nggih. Nggih. Saking Waru, saking Waru. Nggih. Amula niku kedah dipun paringi yang sesuatu yang istimewa. Nggih niki wau napa nggih. Niku tiyang-tiyang request tuwa rumahe kudu nyanyi ngoten. Oh, nggih kula niku mboten saged nyanyi sak niki. Siap, nggih. Pripun? Nah. Pripun? Lali janjine, Cuk. Saiko suarane entek. Satru dua nggih. Eh, mboten nate. Dosa. Mo. Mas Wawa, Bedu, Pak Gin, dan lain, monggo. Nggih. Matur sembah nuwun, nggih. Sakderenge. Ah, tembangin nopo? Duet, satru dua. Oh, satru dua. Duet. Diwul. Coba Riki. Tenang. Kok nggak mau benek Dewi, tuh? Iya. Sampain sih buka, nggih, Pak. Nggih, Mas. Satru dua. Santai Mas tenang kondisi kondisional. Heh. Mas Bet, Mas Bawa monggo. Masa gak juga aku nyanyi? Oh,
lali janjine. Terus, iya lali janjine. Bayi Pak Ompong. Heeh. Oh, rasa balik kok. Nggih, lho iki lho. Dijeluk kancane nek susu aku wektu njuk suwi. Rasa baliku ya. Heeh. Nyuwune seragenan. Nah, pokoknya sing duet takon duet di dewi-dewi. Lali janjine mas apa mau Pak Ompong. Oke siap. Jek, dek cit. Nah, mangga. Wis manut garapan Jaipong monggo. Garapan Den Bagusi Parmin monggo. Bye.
Jo adine manten. Rasa bali masalah duseng duet apa? Nah, ayo urut tok. Yo yo yo. Aje. Wes selingi sitok. Oh, Jogja istimewa. Rondo kempling buat Pak Warso. Ih, kupengku dimut. Rondo kempling buat Pak Warso. Terus iki nggih opo iki nggih sing Jogja istimewa. Heeh. Sik sing ora duet sik Jogja istimewa. Enggak, ngodong mengke rondo kempling. Terus rasa Bali diaturne dengan syarat kudu ana sing nembang ngene. Enggak, Jogja istimewa. Mbak Nuri saiki opo kok ora to. Lah nyepakne mik tok to. Aku iso kecelik dhewe asem. Oh, kowe rasa Bali kowe nginep kene ya. Duet, Jogja istimewa. Nggih, mungkin duet iki. Nggih, niko. Ya, siap. Siap. Ora is Jogja istimewa. Jogja istimewa sik. Jogja istimewa Mas Bro. Oh,
wonten Pak Tik. Nah, Pak Tik ajeng nyumbang lagu Tenang Le. Mengko apa ki gak sah bali niko diatur ke tenang saja. Pak Tik, mangga tindak mriki. Injih kasuwun ya wis kaya padatan sareng-sareng para kadang pondok asri. Karo leren dhisik. Heeh. Pundi piantune jenenge Pak Tik? Mangga diaturke support kagem Pak Tik. Mas Herman leh ngramal leren dhisik. Pak Tik paringi support. Moga kembak Tik kaya. Mangga kagem pecenanipun Pak Tik kados padatan dipun suwun nderek gayengaken ngregengaken swasana sareng para kadang pondok asri. Repote. Kula niki kalih anak lanang. Oh, kalih putra. Injih. Nek kula niki mboten masalah kalih anak lanang. Justru si penting niku malah kenal napa kemawon kalih kula. Dadi keng kula mboten keng tiyang sanes. Dadi kula memberi kebebasan kalih anak. Jos. Ini umpamanya besok ini kumpun titi wanci ini bendirim karo bujuni diwi. Leras itu ini pun mengatakan yeah. Aja. Ini nyun paham punten Mas Dwi punti. Niki. Ini kau pianto nih. Iya. Anak lanangnya jenis selingkuh ngeral jibet rasak nih. Kangge Pak Warso. Kangge Pak Warso. Selingkuh sangka buana. Kayu. Iya siap. Kupengku kenten timut sing sekiwon nih. Iya. Monggo. Nggih, nyuwun batur sinten mawon mboten masalah kula nggih. Oh nggih. Iki namun nuwuni pamulut saking anak lanang kalih rencang-rencang ngipun anak lanang nggih. Oh, Dicit. Heeh, nggo. Niki kalih panjenenganipun Pak Tik selingkuh. Niki selingkuh sangga buana apa selingkuh dalang pur? Selingkuh sangga buana. Oh, selingkuh sangga buana. Je. Ngapunten nggih. Terima kasih.
sida iki. Sida. Lah mau randang dinten. Sidakno. Ya wis kadung ning dhuwur ngene iki luwung sida. Lah diteruske. Dilanjut nggih Pak Teke. Nggih. Luwung sidakno. Sampai pengen lagu apa tak nyanyekne. Wis. Nggih. Rodok kempling. Ayo aja rodok kempling to. Aku saiki nek TKW ya. Iki si penting anak lanang nggih Kak. Iki pengen si penting butuhe aku kuwi nggih. Ucuk-ucuk kok ya sak ngono gedene. Aja ucuk-ucuk. Ucuk-ucuk. Lah pripun? Ya nyatane ngono kuwi. Lah nggih. TKW gak masalah nggih. Mas Dwi TKW niki kangge anak lanang nggih. Nyuwun pangapunten nggih. Nggih. Pripun iki nyanyi iki apa lho? Lho kok medun Mas? Engko ora sida lho nek medun. Eh Mas, kowe iki aja mung aja medun munggah. Sidakno iki TKW. Kok Pak Warso ben munggah nyanyi dhewe. Nggih. Mengke bar kula niki Pak Warso ben mentas kula nggih mboten medun. Thank you.
Piye, Min? Los nih. Nah, kamu adalah kekuatanku. Oke. Okay. Heeh. Mas. Kalo janji ini rasa Bali nge lo. Harus digarap manual lo. Dalam. Pak Warso. Oh rasa Bali ngosek. Pak Warso. Ah, monggo mriki. Walah dintane awet sore mau kok ora ndarene. Ah, monggo, monggo. Mriki. Guys, suasana rame kasar-kasar. Mbak Warso. Nggih. Joko Melarat wis di sesuwekne karo kahanan nggih disrumpekne ngono ae. Ya nek jane ngerti sugih kabeh nek jaman saiki. Nggih. Monggo Joko Melarat manut garapane para kacang. Pondok Asri Mas Bro. Yeah.
men. Yo ngono kuwi. Oke. Heeh. Eh permintaan saya sore mau lidi. Ya, heeh. Ayo. Ora usah bali. Ndhe, aku penasaran toh iki. Ora usah bali. Pak, coba melu-melu. Ora ya. Heeh, monggo permintaan saking Mas kalau ada. Oh iya. Oke. Heeh. Heeh. Rasa beli.
Pak. Sik. Heeh. Niku wau dari Sayidan iki sinten lho? Di Hui. Heeh. Nggo. Niki suwunane napa niki? Di Sayidan. Niki sing kala wau sing dereng diatur ne wonten runtah. Gimana? Oh, masih niki. Oh yo, nek tak waduh. Enje, mangga. Ngapunten niki. Anu Pak, niki cita-citane bapak-bapak mawon nggih. Bojo loro. Ayo.
Gunje, terakhir satu tok. Oh dari Mojokerto. Dan muga mriki mergo niki mengke perintah saking Mas Dwi pimpinan Pondok Asri satu lagu selesai. Nggih, satu saja. Ajeng nyanyi piyambak. Ayo. Mas. Heeh. Pomot ganti runtah no piye, Mas? Nek satru satu jenengan kedah duet. Nah, masalahnya suaranya ini. Suaranya ini. Mas, perwakilan sing saged nyanyi satru tok. Ora satru kae, oke. Dang adek. Iki saka dulure sing wedok njaluk tulung. Oke, Mas. Siap. Heeh. Saiki wong wedok saiki oke manual kok. Ayo, Nek, aku tak njuk melu joget. Yo, joget tok wae. Terima kasih banyak.